Arek kate nang Paris, nang Eropa. Cek penake ora gelem penggawean blas. Lapus iki? Meneng tak julek kon maring. Mak iki lho menantune sampean kurang ajar. Mak, celaka rene yo. Lapus e rame ganggu turu ae. Iki lho menantune sampean sing kere iku lho, kurang ajar iki kene nyapu. Yo ta. Kan gak terima tak kon tandang gawe ndek kene. Enak lho uripmu ndek kene iki, numpang turu ta mbek mangan tak sing nyapu ae. Adikmu sing gemoy iki kan gak terima lek arek iki leyeh-leyeh tok. Nah, tadi babu ndek kene. Kaya apa Pak sampeyan? Nggih. Oh, kon tak kon kontrak dhewe mari lek wani-wani yo. Moro kok sejuat.